bakalane percaya sayang aku ra bakalane hey. 1 2 3 go Titip kangen sampun ngaturaken. Aduh, suaraku. Padang rembuk. Oke, Karapal sama to, Atina to le. Mendung. Kuwi lapi kaya. Kacang kok le. Kacane maksudnya.
dong. Padeh siaka noleh mudah kene modalipun sang patih coba anem cok sesren kadana seni reksinga wijaya ayo lengger siaga noleh soah ayo aku patih rene apa teh rene oleh ayo lengker ae jole tak pangesto dilen sing sigranger
Halah. Alon le. Heh. Alon-alon. Alon-alon. Piro kuwi ning kono? Oh, 50. Oh iya, iya. Koprol ini. Peng berapa? Ayo. Peng 20. Kowe iki nyawer 5.000 salto peng 20. Heh? Tak rong enek. Sing ndi? Kae. Heh? Oh, aja kaya ngono. Oh. Oh, lecet ta. Wah. Ora oleh ngono kuwi. Kok Kowe iki kok rumahsamu. Salto. Oke, berapa kali yo? Yo 20 mempeng june iki 5.000 rek. Nyawer 5.000 jeluk 20 salto iki lho. lejo. Oh walah yuyu. Tak Ora apa-apa, dituruti. dituruti. Nah, takon ngambung iki lho engko. Baye gila lho kowe. Kok rumahsamu. Wis ke, enake kae. Iya, wis Kerja tenanan. kerja sing tenanan. Nah. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Satu persatu ki lho jare bapake. Satu persatu. Sangka sing tuwek dhisik. Hah? Sing tuwek dhisik. Masa sing tuwek? Iya. Bintang mumet. Gak sing nom sik ya. Gak sing tuwek sik iki durut kewalik komburi. Ndang. Yo.
kowe iki nyapa? Sing diwehi sing nom tok iki lho. Kowe nom apa tuwek? Nah, nom rono. Nah. Kowe nom apa tuwek? Aku. Heeh. Kemlamut. Kemlamut. Kemlamut berarti oh, sedengan. Enek. Nemburi sedengan. Suwek iki. Nemburi suwek. Piye? Wis. Kasil. Adewe sik nom. Lho, lah kowe nom apa tuwek? Nom. Lho. Kayak rada kok rambutmu putih. Oh, mbok semir. Ndang rono njajal. Rodok gendeng awas. Awas. Rada gendeng. Rono. Alon-alon. Biasa yang mlakune. Alah. Lho. Mbake sampai wedi. Lah. Aja mbok konokne kabeh. Rono kowe. Rene mlebu rene. Golek ana wonge klambi ireng. Nah. Nyapa? Bangeten mantene. 15.000 kon koprol iki. Lho ora apa-apa to. Ora masalah. Gak apa-apa. Ora apa-apa. 15.000 koplor. Iya syukur-syukur kowe gelem koprol kene tasen. Gak engko rene neh ngono e. Kok berarti koprol, kok diwene. Ya kon rono. Cek Mas. Ijik. Lah iki sareng ngakali mantene ae. Ya kok kene koprol rono. Kae. Ya. Hop. Ayo. Kowe kok oleh to Rono? Kowe nyapa? Kok sing diwehi aku kok. Piye to? Lah sing diwehi aku iki nyapa, Ron? Lho, kabeh lah kok nyimut kowe. Kok diwehi aku kok. Di sinten, Mbah? Dase wit. Gajak. Kowe. Ya ora apa-apa kowe kan wis tuwek dhewe to. Lah ya wi. Lah tambahne ben genep 10 ki engko. Bae iki lho. Ya ora no.
kok langsung dijumuk ngono to. Arane buke dhuwit dikek tekel kuwi iki kon nyokot tekel kuwi lho. Nah. Lah, dicokot. Heeh. Dang. Yo bentek pisan maksudku. Bentek pisan. Mosok bentek pisan. Ya wis. Piye? Tekel mau duwite. Tekel ora keruwak kok. Baleni berarti. Lho wi, sik sapa mbok demuk iki lho. Oh ngawur ae. Duripne lho. Duripne kualik kawak wi kualik. Kawak. Ya anggitku kan tekel. Tak cokot keruak. Iya. Bae. Lah ya wong lawasan barang kok sik tinggu ae. Kan golek sing Mbak arep. Siti. Siti. Mbak Siti sapa? Siti arep ngatun. Kanca SMP. Tenan ya? Tekono to ora percaya. Kowe nek percaya ya. Jola ae kok nyangoni kowe ae. Lah kowe percaya ya musyrik. Ki alhamdulillah ya ta awake ning kene. Iya. Wong telu melu Ngregengaken suasana ing Nggih. dinten punika ya ta. Nggih. Ki ning sedara Nggih. ning Kaibon. Nggih punika dalemipun Bapak Siun. Jiun piye ta kok. Kok Siun ya? Wong Jiun iki nggone ndek ingi kok. Ndek iki. Kok sik ketut Siun ae. Ngene Bapak sinten? Marjono. Bapak Marjono. Nggih monggo sik. Mpun nggih. Baturna. Nyapa? Flet nguyuh aku. Ngono kuwi lho mamang iki nyapa maksudku ki. Ora. Ket Dhewe ning kene ditanggap karo Bapak Marjono. Lho iya iya. Awake rada nengah, Dik. Rada nengah rene Ki. piye tok. Acarane Lho, lagi duka lho. Aku yo karo kene iki. Ki gune sapa ta? Mungkin yo ngesroh Pak Bambang nggih. Isi dedae iki sapa kok iso? Oh, boto iki. Kaya ngono kowe. Oh, mangsamu. Nek omahe Pak sapa iki? Mbah. Lho. Sinten Bu? Buparti. Karni. Alah angel men to jenenge. Bu Karti. Oh, Karti. Nah. Oh, alah. Ini Bu Karti. Oh, iki wonge. Aja mengae. Kowe nyawer piro? Bos, yo nek 50 gak omong aku. Ngene. Yo, Mbah. Oh, yo tenanan. Nggih, alhamdulillah. Bar ki tenanan kok, bar ki. Asli. Sing setunggal anu tasih teng wiking, titipne kula mawon. Nah, wis, bar. Nggih. Titipne kula ten iki. Nggih. Ya alhamdulillah. Matur suwun, Bu. Potong pajak, Blok. Nggih. Iya lah. Alah. Oh, yo lah.
Awis. Tenan, kibar ki tenanan, Mbok, tenan. Awi karo wong tuwek ngene iku wis renek hukume. Karena karo wong ayu-ayu ngene lho pangkat dicelathu. Lho, nek mbek wong tuwek ngene iki. Gak Gak enek. alah kur mambu basem tak paling. Dalam mboten delet napa? Presker. Minyak tawon. Oh. Kang minyak tawon ya gak mau. Piye? Ayo Diterusne. diterusne leh nyambut gawe muga-muga temanten kekalih dadosa ingkang keluarga sakinah. Dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lho sampai sosol-sosolan lambeku. Lho, suwi ra tau tanggapan, Mak. Alah aja diomong kuwi. Seminggu petetet aku nang omah. Tenanan ki aku. Mosok Alah iya. lah kowe kok seminggu petetet aku ki rong sasi ri. Rong sasi kowe. Kowe lagi seminggu tanggapan kita. Iya. Aku ki rong sasi ri. Rong sasi. Heeh. Masalah tenan. Lah ya. Teleh ngantek gedhi ku lho. Alah. Kowe iki rumangsamu. Wes, ayo diterusne. Aku apa kowe? Heh? Aku apa kowe? Kowe no? Aku. Yo. Cuk.